Ye, jalan-jalan. Lapor ae gak enak. Gak apa-apa. Waduh, koyo wedok kon ditakoki jawabane gak popo. Ya wis jujur ya, aku bosen ambek sarapan sih mbok gaekno iku tok. Waduh, bersyukur do. Aku sik gelem masakno awakmu sarapan. Tak belani tangi isu. Ya tapi aku pengen menu sing beda. Aku biyen iku ya tau digaekno ambek. Wis sapa? Mantanmu sing keroken iku kolu kon mangan, he? Renono tak gaekno sing beda do. Renono. Tak masak nasi lor. Iki sosisnya aja lali diiris-iris ngene. Masak wis bareng doke. Iki sosis Kanzler single original yo ready to eat rek. Tada, nasi lor wis muateng. Sarapan iku ngene, proteine double, sosis ambek endok mek 11 ribuan maneh. Mantane do mosok tahu kepikiran koyo ngene. Sumpah kon kudu nyoba sarapan sultan iki ngenyangin sampai siang. Segoe ngebul, telur ceplok, sosis bedaging sing digoreng sampai kulitnya garing, dan sambal pedes gurih muan tepol rek. Ndi jare gaekno sarapan aku. Kasih dong. Kalau lo njal kayak mantanmu. Waduh sih.